Sulestiyeng warni Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno prapteng layon awur yoga ya awur maling tak prangkung bojone Bebela Wiratmaya Semelang kuwi garenge tiwas kabeh-kabeh dilungi bae duwe katut malan ya. Mudhe-mudhe katut, Reng. Nggih, Pak, seneng kadung tak longke ya ora apa-apa, Pak. Anu ya, kok teko ngesor balekno nyelawe-nyelawe ya. Ngandi lek golek susuk ora. Rangira Sri Huning gugur mongko mustika dalem. Waduh matur nuwun Ibu. Sing ngelone kaya ganteng men to Bu. Telek. Iso. Matur nuwun nggih Mas nggih, mbah nuwun Mas nggih. Terus Matur pundi, Pak? nuwun. Komen dari Ibu. Napa? Sing maringi nggih ganteng banget ngoten pripun? Lha pancen ganteng tenan kok. Oh, lah nggih pun. Karo Winarno ganteng kuwi ya. Kula nggih setuju kok, Di. Ayo. Pak, aku wae melu neh lho, Pak. Yo tak jak aja kuwatir. Kok gur ngene terus ra dijak. Oh, ora mungkin aku. Aku iki wagon. Ya. Wani guyon ra entuk nesu wagon. Ayo ngono. Oh, nggih, nggih. Wagu. Iya. Lasne, Bu. Mongko mustikaning Tuban. Nggih, terima kasih. Langgame niki Mbak Winong ngenten Mbak Mira. Oh iya, Utawi aku Bu sembatin. Patmi piyambak. Nggih. Nggih, yenang kalau di mandap karo bulik Kesi. Ayo bulik Kesi, yen ponakane. Coba ya apa bar kembali suarane piye? Ayo. Coba ngerti engko lek bareng nembang mripat iso sret-sret ngono ayo ngono kuwi ayo nggih. Men Winarno wedi. Ayo. Oh iya W2, ayo. W2. Lek Winarno karo Winong W2 lek. Kowe Winong karo Cahya kok WC malian. Ayo nggih. Ora patut ayo. Ya jumeneng Cahyu coba kaya apa? Ayo. Sriyuning mustika tuban labuh tresna. Pak Gareng joget Pak, ayo Pak. Sapaya pati marang Raden Wiratmaya
Bar iki jaranke, Mas. Men Bu Patmi pirsa kaya apa le jaran Simino. Awas nong, semangat dok. Dilenggai Bu Patmi. biasa iki. Niki jaranan Tulungagung. Oh, nggih. Kasanah budaya niki. Lho, kaya apa to? Aku sing nampilne lho Nong, kowe mau Nong ora. Iya, terima kasih Bu.
Sing maringi piye, Nduk? Sing maringi piye piyayine? Dari Ibu Supatmi. Sing maringi piyayine piye? Oh, gede dhuwur, terus ya enom. Terus ya kira-kira Masuk